bocah wadon enom sing ayu. Nanging uripe kurang banget. Dheweke jenenge Sukemi. Sakwise mutuske merantau, dheweke sukses dadi beauty content creator. Nanging sakwise sukses, dheweke lali karo urip sing biyen. Kalau pada pamit tindak ke kota. Nggih, Mas. Sukemi lajeng tindak dhateng kutha. Sakmarine Sukemi nang kutha, Oh, iki beras entek, anak nggak balik-balik. ing desa Makpik sampun telas pos kagem dahar, awit boten diparingi arta dening Sukemi. Saking sisih sanes, Sukemi ingkang saweg siaran langsung wawan ada. Menika ugi rumaos keganggu amargi dipun telpon dening ibunipun. Guys, segera di CO nih. Ada maskara ini bagus banget, segera di CO. Ini bagus banget, nanti kalau kalian taruh itu dia bisa nempel dengan sempurna. Aduh bu, gak duwe-duwe aku ngene iki. Aku iki jek kerja. Gorong gajian aku. Karena duwe aku bu, kapan-kapan ae bu. Utama ndek warung kono lho. Ini papa nasi tak delok kesini. Oh iya Rene papa dhisik. Iku apa iki, Mak? Mak, ya apa, Mak? Iki anak Afrika. Hah? Kok sing ngikuti aku tambah modon ngene? Lah gak payu ta dodolanku. Waduh wis kabeh gara-gara ibu iki ya apa sih? Wis gak iso iki. Iya, dasarnya si asli banget. Nyesel aku peninggalan nek kene. Tapi nek gak ngono aku ya gak duwe duit. Nang ibu ae. Lapo-lapoan iki. Lho. Apa niku kakean cangkem. Aja melak-melak men iki. Ayo. Apa sih? Bukan tenan. Ngerti gak sih anak Makpi? Pasti lo kabe. Mas-masane lo kabeh. Itu ditindaki di lapor Pak Rehan. Iya, wes setuju. Setuju. He Pak Le, yo ngene kok jek ngaretake. Aku lho wis sukses, mas-masanku akeh, tasku branded. Yo, duwekku tak gebok di omah. Si omamu tapi elek. Lah, Ibu. Saiki kon ya saiki. Ya ya ta masku akeh ngene. Jek dadi guru ae iki. Ya apa perkembangan SD-ne? Wis gak urusan. Cara pancen ada aturan.
Marian. Apa cok gawat kok? Ani am mlebu. Ikum. Ngono ceritane. Mbak, kula pamit riyen. Nggih. Sik. Apa, Pak? Ono wargane nek Bali Desa sore iki. Siap. Tidak sih, aku manggung. Kok saya rewe ngono. Yo saiki iso ngomong. Padahal ben melarat. Warga kumpul nek Bali Desa sore iki. Ono apa iku? Udah bareng wis engko. Kita mulai aduh sik aku. Wis bali yo, mari ketemu di sini. Kan Pak, tenan. Ora kaget. Aduh salam kok budal. Sibuk sabar. Harap gak aturan. Sirku. Oh, tanjuk sosol Deni wis tak aneh rek. Oh, arek iki. Mak, ayo Mak. Mak, ngomong lagi. Mak. Apa sih repi kae? Ayo nang Bali Desa. Kenapa? Lah ya sih jarine Pak Hafiz. Ya sik lama. Apa iki? Ayo nang Bali Desa. Ayo wis. Ayo, Des. Ayo. Ayo. Mak, ayo kan. Anak emek juga mana Bali Desa. Apa? Ayo, kok kasus balik. Usah deh. Ayo, wis. Ayo. Yo arek ambek tak ganti kodong sik wis. Yo. Ayo nang Bali Desa. Apa? Ndak aru iku mah dijeluk wong-wong. Oh iya, tak kodongan sik, Bu. Iya. Sak tekane ing balai desa, Iki panas-panas nang Bali Desa. Wis tumpang gak arek. Tung erono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalah iki dirembukno bareng-bareng.